Sakmene kowe iki ayu-ayu kabeh. Kowe jare nggo foto ning iki. Lali. Lho, mati. Menawi Retno Sumekar wonten pundi? Salah sijine sing aran Retno Sumekar sapa? Bingung lho nek apa? Jalan. Dadi kowe rene nyartak kondo nang putri Retno Sumekar. Ora ana siji loro. Iki loro. Iki. Ayo. Iki. Ayo. Kasunyatanipun nggih boten wonten prajurit ingkang godhangaken anggenipun jati. Kula piyambak nggih dijati boten wonten Ampun ngantos panjenengan menika nglepataken kalian paman Pak. Sedaya menika saking limpahipun maling ngantos saking wonten taman sana. Berajak kalian calon garwanipun Kyai. Ngene. Pancen galingan nalika semono ana perangane kadang dipak. Kang ing kono kepengin ngayunake calon garwane. Ini sepantes kang dadak sepiro. Kepengin tresnamu lawan kita. Aku dawuh lawan. Paginen calon garwane nganti ketemu. Sendika iki pamitan panis. Enggal. Pancen sing beradat saka Taman Kaputren. Kuwi pepatihku Candrawati. Kuwi utusan. Nyuwun pangapunten saderengipun. Ngantos panjenengan beradat kula saking taman sami. Iya. Kula pengen mangertosi wonten wigati menapa Kanjeng Ratu. Sliramu nganti tak beradat jalaran. Kepengin tak muktekake sarta tak mulyakake oleh Kadipaten Senojajal dadi garwa Prameswari. Nanging babar pisan kula mboten nggadhahi rasa tresna dumateng panjenengan. Kula mboten saged nampi tresnane panjenengan Kanjeng Ratu. Kula tak jaluk Dimas. Nggih, ngene wong kados. Panjenengan menika kados pundi? Kelakon. Tak cidra. Retno Sumekar. Napa sampun saged dados garwa panjenengan? Dheweke ora sagu, kula saiki ayo diripe supaya yen ora gelem aku, kowe ora apa ya. Yen pancen sliramu ora gelem dados garwane Kang Mas. Saiki yen aku gelem kowe dadi garwaku, dadi garwa Prameswari. Saka enak temen-temen. Aku wae ora bisa nampa tresnane Kanjeng Kadipaten. Mergo kae seno aku. Aku seno kowe. Apa ngene ciping gedang raja. Sithike ding padha. Ah. Senajan to kowe sing luwih enom, nanging rak mangerteni aku wis nduweni garwa. Nanging babar pisan aku ora duweni rasa tresna kawan kowe. Aku ora bisa nampa tresnamu. Ngeten iki mawon. Menika boten purun panjenengan kudu
malih kula. Boten dados gawaripun nanging saged ngraosaken. Ngono ya nggih. Lanjut. Kakak Semekar. Cik. Sepisan maneh tak tantu. Gelem ngladeni aku. Mboten. Apa kelakon tak rudo wae peksa imawan. Nika mboten kados pakon. Ayo ya, rudo wae peksa. Calon garwane Diajeng Retno Semekar. Wes. Calon Garwane. Bener lagi. sapa? Condro Sekti Dimati saka Kadipaten Sila. Condro Sekti kang sawijining Condrengkara jeneng. Condro Sekti lan kuwi Condrengkara. Aja kok bajutke ku arep tresno karo calon garwaku Diajeng Retno Semekar. Merga banget tresnaku bakal tak bajutake nggonku duweni bojo. Dadi kaya ngono. Kowe sak lorone tak ibaratke geni samlemu bera pancet ora disirake bakal mbebayani ora semono kang Mas kuwi ora bisa sabelo marang sliramu nganti kapara kabradek dene pauran. Boten dados menapa Kang Mas. Awit kula sampun kepanggih kalih pinjenengan. Yen kaya ngono Diajeng, bali ana parang kusuma enggal dijawab aku lan sliramu. Kados katen monggo-monggo. Bojo kok anggere dijak jagongan isine meneng kowe ra gelem nyawang aku mlengos lho jane salahku ki ngopo karo kowe ngene lho Kang apa selawase urip apa kudu kaya ngene terus Kang lanjut aku kepengin kaya tangga-tangga kae lho Kang urip kepenak mangan enak sandangane apik ya anjen bener kandhane ya sing gedhe pangapuramu wae iki yen menawa nggonku omah-omah lawan kowe aku iki ra iso ngepenakke uripmu ora iso nyukupi kelawan kabutuhanmu mergo kahanan aku iki dadi wong kaya ngene ora gelem megar tanganku, ora gelem nyambut gawe. Nek kowe meri karo tangga-tangga ki lumrah. Ning upama lho ya, upama aku lunga nyambut gawe, njur kudu lunga nyambut gawe nang yo sembarang to Kang sing penting sampean ki golek gawean, oleh gawean, ben oleh duit. Apa kudu merantau ning kutha gedhe kono ya sing Yo ora apa-apa. Jane karepku iku ngono ning aku ora tega ninggal kowe. Ya ora apa-apa aku ditinggal ora apa-apa Kang. Sing penting sampean ki ora seneng wong wedok liya ngono lho Kang. Ngono. Ya ora apa-apa. Aku tak lunga nyambut gawe, ning aku yo meling kelawan kowe. Mergo engko kowe bisa karo aku, aja nganti kowe seneng karo bocah lanang sak liyane aku. Ora Kang. Tenan yo? Tenan. Ya wis yen pancen koyo ngono aku tak lunga nyambut gawe. Yo dongake wae muga-muga entuk gawean, njur aku entuk duit akeh, mulih mengko iso nyukupi kabutuhanmu. Kang, pokoke dongane sing apik udah sampean. Ya sing ati-ati ning omah lho ya, tenan ukulinku lho ya. Tenan Kang, Aja seneng karo wong lanang liya lho. Ora. Wis aku njuk pamit sangone ya. Lah aku ora duwe duit kok njaluk sangu iki lho. Sing sangu, njuk sangu duit iki ya karo kowe ku ngopo kowe ora duit. Sangu ambung. Iki suwe kok kowe pisah karo aku. Kae urung karuan iki nek sesasi, rong sasi, dhuwure setahun aku iki bali mulih. Berarti
delok wong akeh kae lho Kang aku isin. Alah. Endi ra numpang. Lah kae lho. Iku ditumpang Napa? nyakit beras. Ya wis nek kowe ra gelem nyangoni ambung karo aku ya sangoni fotomu wae. Nek aku kangen tak deloke ngene. Lah HP-ne ndi lho? Wong ora duwe HP kok njaluk foto barang kuwi. Oh, ya karo bojo angele kok ngene. Wong jaluk nyambung kok ora entuk. Ora entuk ya wis. Aku tak lunga nyambung gawe. Iya Kang, iya ngono wae kok. Oh, kowe nek ra gelem tak ambung rugi kowe. Lah kok rugi? Oh, ketemu karo Bambangan. Waduh. Ayo kene. Ayo segere cah. Ya sampean sing hati-hati yo Kang. Anu ya. Kalau iku dieling-eling lho ya. Wis. Ya. Saiki bojoku wis lunga nyambut gawe. Aku ning omah dhewean. Yo mau gawe kok gawe enak yo Kang. Pak. Bapak sing teko. Iya monggo Pak. Aku ki gumun kok. Ana apa to, Pak? Nyawang uripmu iki gumun. Wiwit yah mono nganti yah mene. Lho kowe omah-omah iki ora ana undak-undakane babar pisan iki. Lah piye lah? Bojoku yo urung oleh gawean lho, Pak. Banget kok lho. Simbokmu lho, simbokmu. Oh, mikir kowe iki nganti lara. Nganti saiki wis ora iso ngomong kowe. Mbokmu disiki sowaning pengayunan. Mbokmu mati. Lah uripmu ki mung karo bojomu karo bapak. Monggo kowe iki duwe kewajiban nyuwargake wong tuwa. Kowe iki duwe kewajiban ngopeni bapak. Pak, aku yo ngerti lho. Biar ra wis tak kandhani. Kowe entuk Purnama ki bapak ki ra setuju. Awit apa? Bojomu ki bocah ora doyan gawe. Kowe tak elingke ora keneh. Bandel kowe maksa tundone piye? Sawise ke omah karo Purnama tundone piye? Uripmu lak rekoso. Uripmu lak rekoso. Lah piye Pak wong wis kadung tresno lho, Pak. Tresna. Mergo Purnama gandeng. Ya. Wong urip ora cukup dipakani wong ganteng. Anak kowe ora dikoni kalireng. Iki lek kowe manut bapak. Bapak iki duwe cara. Bapak pengen nentas kowe saka jurang kasangsaran. Uripmu iki ben aja kaya ngene. Lah piye, Pak? Syaratnya yo abot. Napa to, Pak? Syaratnya napa? Mulai bapak bloko kok guyu. Yo ora to, Pak. Tenan, Tenan. ora mbok guyu tenan. Ora, Pak. Syaratnya kowe tak mek bojo dhewe. Lho, sampean iki lho. Lah lho. Sampean iki mbok yo emot. Piye? Aku iki yo nek sampean dhewe kok. Re. Kowe kuwi anakku bener, ning kowe iki anakku walon. Kowe cilik tak openi. Kowe bodoh tak pinterke. Awet aku duwe pamrih ku aku pengen mek bojo kowe. Aja ngono to, Pak. Wong kecilik diopeni kok. Sampean iki wis tak anggap kaya bapak dhewe lho. Ala kowe ngono terus kapan uripmu iso kepenak ki kapan? Kapan? Bojomu ki lalekno. Kowe tak pegame tak bandani. Randamu tak kukup aku dhewe. Aja ngono to, Pak. Aku emoh to. Makmoh. Sampean ku eling ngono lho, Pak. Aku ki ora edan ya. Aku waras ora bento. Aku ki mesake kowe. Kowe iki bocah ayu. Lah nek kowe omah-omahmu didol bojomu ora ngono kuwi. Lho dalan ndi kowe iso nyandang? Dalan ndi
besok kaya kanca kancamu. Kowe brondol-ndol. Ayo. Turu Bapak. Emak, Pak. Ah. Bojomu ora ana kok. Emak, lha kok nek sampean lho, Pak. Anakku alon ku ora apa-apa yo. Anakku alon. Kowe ora anakku dhewe. Lho anake sampean dhewe wong ngopeni cilik mosok. Lah mergo aku gelem ngopeni iki aku pamrih gedhemu arek. Kowe cilik, bapak golekne pangan kowe. Lho gede-gede kok timbak wong lho kok penak tenan cah. Penak tenan cah. Ayo. Emak, Pak. Tak perkosa-kosan kowe kok. Ojo to, Pak. Ojo lah aku gede tak perkosa-kosan. Ayo. Sampean iki lho. Wong bojomu ora ana. Emak, Pak. Ah, Emak. tak perkosa tenan kok. Mboten, Pak. Kowe ora ngerti. Bocah. Ora manut karo tuture wong tuwa, nganggo sak karepe dhewe. Aku ki mesake lek uripmu kesurang-surang. Hei! Aja mlayu, enteni Bapak. Bojoku ora ana mulai-mulai. Aku tiwas nggawa dhuwit sak tas iki lho. Ape tak nggo ning salon aku ben malah ayu lho, malah ora ana mulai-mulai lho. Iki ora greget napa piye? Wong lanang ngenteni ngene iki lho sesuk, lapo kok ora ana mulai-mulai. Aku nganti kesel ngenteni ben jebule kok ngene dadi wong sugih. Rasane lagi iki aku ngrasakno. Lho wong sugih bondo teko terus. Lah iki. Lho itu apa? Jabang. Rene. Wong sugih mlaku ngono le. Wong sugih sing tegi ngono. Pajak-pajake wedok roh. Derah apa? Anggir wong sugih mlaku iku ana suarane. Nek ora ana suarane ora wong sugih. Goblok iku. Iya ning sing tegi aja ngono, Kang. Lho ya, sugih kok malah burung. Sebab apa mlakune kok ngene? Lah sebabe? Ora roh kowe. Perkarane apa? Kaboten duwe iki apa? Lah. Kaboten duwe wong sugih padoni. Kon ndi ngene iki sampeyan? Ngene dhisik kok kepengin nyekel duwe kok ngatek ngiping klindur ora kelakon. Saiki nyandung nyempar kok duwe. Aku kok Laman iki mang lho, iki sak tas ya dhuwit tok Kang. Sak tas kaboten iki lho. go dhewe, Pak dhewe. Wong sugih kok aku mau njaluk dhuwit kowe, kowe aja njaluk dhuwit aku. Lho. Ku dhuwit wedok iki dhuwit lanang. Lho kok ana wedok ana lanang, wedok karo lanang ora jodone ya, Kang. Duwe ora karuan gone kok. Kaya ngono kok. Engko rondo-rondo wong 5 kon rene. Lho, kok lha apa? Saake mbok kae pegawean apa? Kon nyambut gawe timbang ngocok tandur ning sawah kodanan kepanasan opahane pira. Nyambut gawe ning kene engko ning omah, wae mangan wareg mulai dibayar harian. Sedina 400 ben dong guyu ngeklek-ngeklek. Hah? Duwe apa iku Kang kok sedina 400? Pegaweane enteng. Apa? Kon milih dhuwit. Lho. Dhuwit ning lemari kok dibuka tokno kon milih. Ya, dalah. Kang. Dhuwit engko sing apik-apik kon dhewekno. Dhuwit sing elek-elek engko diobong nggo bidiang ngono lho. Alah, sampean iki rasa mlebu ngono ah. Bareng dadi wong sugih mlebu ora karuan. Oh, dhuwit kok ape digo bidiang. Wes ah, wong saiki awak dhewe sugih. Wong larat wis tau dilakoni. Ben do bingung yo ben tangga-tangga. Ora karo kowe iki ora tau nyambut gawe abot. Donya anggir. Dino teko ibarate donya saya numpuk, bondo saya akeh. Iya. Iya, Kang. Ya mulai. Lah perkarane iki
Ngono kok mbok pikir. Aku awak dhewe ora ngrasakno urip rekoso. Bondo turah-turah. Iya. Ya wis aku manut. Piye dadi wong sugih jebul rasane penake ora karo-karuan Kang. Tak sakane sik, Dik. Ana bapak Kang. Lho ambune kok ana batang curut iki apa ambune ora enak iki? Bapak Kang. Bapak. Aku lara. Iki apiakan apa ae. Omah dibangun apik-apik kok malah ana ngene-rene iki. Abri-abri iki. Ya ngono Kang. Alah. Ojo iki. Kursi iki tak tuku larang-larang ora nyawisi kowe. Aku gemeter. Kursi iki jagani nek ana dayoh sing sugih. Ayo darah penting aku. Ora iso. Gak oleh. Aku iki lara. Piye? Lara. Lara? Lho kok nak umatan kok iso lara? Lara kok nek mata. Lah lara kok moro rene arep lapo? Arep njaluk dhuwit kusune. Enake. Lah arep sontek ora ndek dhuwit moro rene. Lah kowe Ora nek aku saiki sugih moro rene jantok njaluk dhuwit. Selak mantrine tutup. Kayak iya Kang. Kok ora eling, yen nang ngamuki aku. Saiki bareng loro nek moro njaluk sangu, njaluk duwe go sontek. Jaluk aku lek Tenan. Ngene. Ya sontek ah. Iya. Sontek biasane mantri bayar piro? 40. 40. Heeh. Nek Daging. ya. Tutup mantrine kok. Jaluk. Kan sing darat Kang. Ya. Iki lho arep ana wong sontek. Ndang mulai mangkelno wong. Sontek bayare piro? 40. Iki piro? 100. Siapa sing go sontek 40? Swidak Iki iki duwite 100. Susuk swidak. wis sarapan. Jare sontek kok tekan sarapan bareng. Sontek ya sontek kok. Ora sarapan sik. Meneng. Sontek bayar piro? 40. Lah iki 100. susuk 60.000. Gak susuk nggo sarapan. Blarak-blarak bar sontek meremen sarapan kok bar sarapan aku katok barang. Sontek udah. Butuhe sontek ya sontek. Ya wis Patang buluh susuk swidak wis susuk ta ora? ora. Wis susuk. Ora duwe. Ora lah. Ora de susuk. Jaluke patang buluh ora de susuk ora lah. Lagi Lah terus 40. Nah, ono arek duit receh ono. Go sontek. Lho 10.000 go sontek, ndang mulai. Go sontek iku. Sontek 10.000. Lah kene Iki tak kurang. mantrine omongi. Kok nek arep sontek duwike weno sik. Sontek Pak Mantri, duwike 10.000. Engko sak pawiye. Engko nak nyontek dompet ben gak sah dino-dino ora murah. Obaten ora merasuk. Ala wong tuwa kok mikir waras dobati barang lek. Aja ngono. Ndang mulai, anane ya iku. 10.000 iki. Yo, Ora ndak Indro. alah. Ora ono iso. Dino iki aku sirikan nang teko dhuwit lho. Nang 10.000 mah. Mau tenan. Kowe gak Lah modal wis aja. Ya lu medhek-medhekno. kowe melarat tak wan sugih, bareng sugih kok kowe mentolo karo aku. Arep kok. Kowe mentolo aku yo mentolo. Mentalane lho arep lapo? Oh, diteni. Arep lapo? Duwe temakeh donya makeh lah. Yo, Donyamu lu nganti subuh entek resik. omongane. Diteni. Ngono bento. Omah ngene. Omah nek subuh entek. Alah. Panjono ta opo? Diteni anggo urung subuh. Lho. sakit Kang. Bapak Wes sabar melo paham. nek walat aja Ora urus, yen aku dimangkel mati kowe. Hanya tak wales ngene. ya wong Aku ngegeten nek. Zaman aku melar tak ngenyek kok ngantek. lah wong tuwa Ben dirasakno. wong tuwa kok Kang. Anakmu bar dhewe ini kok piye? Anakmu bar Ya dhewe. kok lali saya tangan mi anakku saya Kancane dhewe kok. ya. Lah dalah. Iki rak wayahe bondot moro iki. Kanjenge arep rawuh. Rayune kok tak kawis ngono. Monggo.
Kanjeng Ratu. Oh, kaya ngono. Monggo Kanjeng Ratu. Lah donya anggere selapan dina teko sak gendong kebek dhuwit, sak gendong kebek emas. Lho sing arep kelawan sapa? Turu keloni piye lho ngerti-ngerti. Tak keloni malah saiki mati kok. Kuampluki omongan gladrah bocah Iya yo keloni kok mati. bocah ora obar apa tiliki go tiliki. Koi gara-gara ae kok iso. Piye iki anak? Aduh mati aku. Ngonde bondo akeh nek anakku ora ana ngono. Aduh mati aku Mi. Tanggo apa? Bondo ngene iki tanggo apa, Kang? Jawate kok ora lumrah. Tangane protol, sikile protol, dase protol, kalok separuh. Dadalah. Mi, aku tak kondo ajamu yo. Meneng sehat. Aku tak kondo ajamu. Aku lu ngomben. Pasti ngomongi paham tau kok tadi wong aku ra. Tak kandhani. Lumak pesugihan ning endi? Kok ora nggon pesugihan bareng? Aku ketemu juru kuncine ning Pandan Segegek mujo Kanjeng Ratu Nyai Blorong. Wong aku diterno ngono, ora padha apanane aku ditampa. Aku didhawuhi karo Kanjeng Ratu Blorong. Ning saurunge iku aku diseneng-senengno ana kawedok ayu joget. Bariku aku disogati mangan. Bareng tak buka ora ana panganan lumrah, ana ndas bayi, sikil bayi, weteng bayi, tangan bayi kupat getih kon mangan. Aku gak doyan. Kanjeng Ratu dawuh, Setyaka, nek kowe ora mangan kowe gak iso sugih. Lah wong aku pengen sugih, doyan ra doyan tak pangan nganti entek. Lho, mati aku. Lho nek ngono bondo donya iki lak padha karo aku. Aku bakakno anakku dhewe. Aduh mati aku. Jebule aku kapusan iki. Aku diapusi karo Ratu Blorong. Layak bondo do teko jebule njaluk ijol nyawane anakku. Ora sugih lah, Kang, ora sugih lah. Timbang kelangan anak. Lah klambine kadung mbok engko iku piye? Wek-wek kene-kene, wek-wek lah. Aja dadi elekne. Lah, Kang. Tenan. Urip melarat neh. Iya. Ora apa-apa donya entek aku moh lah duwe donya timbang kelangan anak. Lorong anakku mati. Lorong kudu tak kuala tak pateni. Sok lagi tetap ini. Aku tak jaga zaman sing hidup. Kita ngarep lagi. Jadi lorong rene tetep tak gorok idole nyawane anakku. Ning omah tak dadakno gambar ladep.
paling kabeh mau sing salah bapak. Sejatine bojomu mati kuwi tak gawe wadah. Tangge golek pesugihan pada Sampeyan iki lho. wadi iki aja nganti iku ya sapa wae ya, Nduk. Kejaba kowe karo bapak mengko nek wadi kuwi ya bapak dukun karo negara. Ora, Pak, sampean wis tega, Pak. Bojoku mati saiki aku dadi rondo. Ya. Kowe Kelakuane tak bapak lakuke dhewe. bakal tak laporke penduduk. Aja dong. Mulai entuk gaman. Kira teges tenan sampean wani tenan ta ora? Ngeladep ta tak jajale sik. Kok malah medeni wong. Loro rek tugas gulune iki tembus terus ora kuwi kok akar. Tenan kira-kira wani? Aku Ya. untuk gede sithik-sithik. Ojo ngono Kang. Wis nekat, bondo nekat kowe ndelik. Yo Kang, yo Kang. Sampun. Ongkok. Idole anakku rong blorong. Kowe tak tawa gulumu tembus rodol waduk. Yo. Iya. Waduh. Iki piye Kang? Kang kowe mati Kang. Ayo, ya iki piye iki? Aku wis kelangan anak saiki kelangan bojoku. Lek aku terus piye? Aku tak njaluk tulung karo wong desa. Makarno bojoku ning aku arep lapor pendukuran ora Iki kula manggen mriki. Ratune kok. Dawuh suwemu ngendi? Dah, Malang nggih. mati aku. Nggih. Pripun? Kula pendet. Aja kok dupeh iki judo. Nah, Jur kowe ngrusui wong wadon-wadon sok arang tragisan. Lah, Kasunyatane ana bocah loro munggah ing pendopo, iki mesti goleki kowe. kula niki wong tuwa mboten bocah kok Kanjeng. Apa? Kula Dipun dawuhi tuwa nggih. mboten bocah. Tak sawang isih katon ayu. Hah? dipun dangu riyen to sinuwun. Coba dangu. Nduk. Sopo kowe, Nduk? Kula niki wong tuwa kok sampean ndanduk. Lah iki sing Ya niki lho sing bocah. Sopo, Nduk? Kula. Kula waris. Nduk munggah ning pendopo. Kula badhe matur. Badhe matur apa? Bojo kula kejar lho, Ndoro. Yen karo golek bojone ngono apa piye? Mboten. Lah mati ki ra lumrah. Lara apa piye? Jae mboten lumrah lho, Ora Ndoro. lumrahe Bocah ketulon, Ndoro. sapa tuwa. Takon ulo ijo. Lah sampean Kula nggih ajeng lapor. laporan apa? Bojone kula nggih mati padha mawon. Ini apa? Ya, ceritane lak ngeten. Pripun. Kula tak ndongeng nggih. Nggih. Pawune kula niku ra wong ora duwe, Mas. Mas, niki napa niki? Mas napa niki? Patih. Mas Pateh. Mriki kula Nggih, kandhani pripun, sampean. pripun. Ceritane lak ngeten kula niku maune mboten duwe kalih bojone kula nggih Kang Setyaka. Lah dilalae bojone kula niku mek pesugihan teng Pandan Segegek. Kalih Ratu Blorong. Lah nggih, lah ngerti-ngerti niku malah nganu kok Kanjeng bojone kula dipateni anake kula nggih mati kabeh niki pripun? Sing mati nyulo ki mau. Nggih Blorong niku. Walah. Yen ngono kabar iki ora kabar kengayawara. Kasunyatane kawula ana ing parang. Kesumukine padha muja lawan blorong ing pamrih entuk bondo kang akeh. Nggih leres. Kaya ngono. Nggih
Kanjeng. Wis saiki kowe bali nyang omahmu. Perkara Nyai Blora mengko aku sing bakal tanggung jawab. Ngaten. Nggih pun ngaten nggih. Pun Mas Patih. Ayo. Dawuh, Temu kono pandang segegek. monggo kula dherekaken. Yen menungso lumrah menawa ora bisa nyawang kelawan paungan iki. Wonten napa Kiwon? Iki ana menungso wujud wanita. Ayune ngungkuli wanita lumrah. Kaya dene jalma menungso. Yen kowe bisa tata jalma, kowe entuk bangsane menungso apa bangsane kajiman sapa kang dadi aran? Aku aran Kanjeng Ratu Nyai Blora. Oh, dadi kowe sing aran Nyai Blora. Panjenengan Nyai Blora, kowe wis gawe kapitunan kelawan para kawula kang mapan ana ing kraton Parangsumo. Kawula aku padha muja lan kowe ing pamrih entuk bondo kang akeh nanging kanthi ijol utawa tumbal nyawane wong kang muja kelawan kowe. Mula tak jaluk aja nganti kowe gawe kapitunan lan kawulaku kuwi padha seneng muja kelawan kowe. Kowe tak kongkon lunga saka pandhan segegek iki. kok kaya ngono tembung. Kamangka sing luput kawulamu. Oh, bisa. Mergo kawula kepengin sugih dadak. Nanging kudune nganggo korban. Oh, kaya ngono. Iya. Yen pancen kowe ora gelem ninggalke pandhan segegek, paripaksa aku bakal nggunakake kekuatan supaya kowe bisa onyo saka pandhan segegek. Ora bakal kelakon. Barengan. Nggih, monggo. Regel pating support. Dawuh, Mawantu-wantu dawuh kulanku. Wiji. Ya warake sagung para kawula ning Parangsumo yen to kepengin urip kang mulya, gelem makarya. Aja kanthi dalan muja kelawan Nyai Blora. Mula saka kuwi lelakon iki kena kanggo pasinaon sing ala ayo padha buang, sing apik ayo padha ditulang. Sakabing kaluputan kapendemo ing gune pangapura cik men bisa nuwake woh ing karayan. Rahayu bakti kuncara, rahayu masyarakat nanggungan. pagelaran bakti kuncara sampun pari